I should have known it wouldn't happen, 'cause it wasn't right. I should have known it, 'cause it happens every goddamn time. Almost thought we could have been something. Almost thought we could have tried, but it didn't happen, so I need you to get out my life. But the other night I had you in my head, called you on the phone. Want you stealing my time, even though I said I wanna be alone. Oh, and I should know this could never work. Oh, this could never end well. No, it's only human, but I never learned I want you for myself. I can take the fall, the pain, the pleasure, and you can take it. Sanggiyaning para tamu panggih putra pinanganten kalenggal kawiwitan, sumangga sami-sami nyuwun dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa. Panggih putra pinanganten samangke inggih katindakan menurut gagrag ngayuk Jakarta diningrat dumareng dumateng para paraga lan paripanatio kepareng samakta inggati menggah katilaksanipun panggih saged kalaksanan kanthi purwa madya wasana kalis ing rupito. Nuwun kawula nuwun sanggyaning para pinisepuh para aji sepuh ingkang satu bagya mulya. Inggih dumugi titi wanci mangsa kalanipun panggih putra pinanganten kekalih Nimas Ayu Novia Paramita Sari sarjana ilmu komunikasi. Balasan bagus Alik Sahibi dene para ingkang hamratitesaken pramila dumateng para paragolan panitia kepareng sabakto inggati. Sanggyaning para tamu panggih putra pinanganten kekalih kabiwado ungling polo cantoko ingkang nembe gegojekan ing wari. Thank you.
wis dumugi wahyaning mangsa kala. Dumawa ing kodrat saking keparengipun Gusti ingkang hawenang hamurba amisesa titah sawantah ing ngarsa padha. Nalika samono ana titahing Gusti ingkang sesepat jalutan api wanudya ingkang netepi jejering ngagesangan cik alaming madya. Amastuti ilo ilo ujaring poro kino sarto mastuti dawing Gusti ingkang duing uniwus manepdo. Soyo caket deniro lumaksono putro pinanganten kagung ingkang silang kuyung dining Romo dalasan ingkang ibu Bagus Alik Sahibi ingkang nyuwun tansah dumateng arsanipun Gusti kang murbeng dumadi mugi anggenya lelumban wonten ing bebrayan agung tansah manggih karaharjan. Sangejipun putra pinanganten kali wonten jejaka klan kenya ingkang kalih cacahipun ngasto Sekar Dewa Daru Jaya Daru ingkang kepareng minangka purwakaning adicara panggih inggih ingkang sepindah adicara silih kembar mayang mengkupro lampito bilih Sekar mayang ingkang dumadi saking Ron Danur bilih putra pinanganten kekalih sami-sami kagungan niat ingkang mulya mangging Krisna Asilan Sutrisno. Soyo caket deniro lumaksono putro pinanganten kalisawi abenajeng ngaturaken sungkem pangabekti dumateng ingkang royo ingkang rokong nenggih garwo pawestri kusumaning ayu Novia Paramitasari sarjana ilmu komunikasi inggih putro pinanganten putri sampun purno anggenipun ngabekti dumateng ingkang kakung salajengipun ibu ingkang badhe ngaturaken Sekar Rinonci inggih awarni Sekar Melati ingkang sepindah Romo Iskak Suratman ingkang hanyelirani Bopo Bowo Ngabudiono paring unjuan tirtawening anak gongir Romo maringi unjuan marang sliramu yongir iki mono pitulunganing Romo lan ibumu anggonu bakal urip barengan siro ora pareng gantungake wong liyan. Sekar Mati Rinuncit kaparingaken dumateng putra bilih tanggel jawab putrinipun sampun dados kagunganipun ingkang rakon ninggih Bagus Alik Sahibi. Purno anggenipun putra pinanganten lih nampi unjukan tirta wening dalasan Sekar Mati Rinuncit kepareng kakanti kekalihipun tumuju wonten ing sasana punapa dene Bapa Mansur sekalian garwa Ibu Suratmini sarjana pendidikan hayo yongger Sri Ramu tak derekake ning kursi ning para raja lan para ratu yongger awit Sri Ramu saiki bakal urip bebarengan yongger jumangkeng suku Romo dalasan ingkang ibu tansah nyuwun dumateng ngarsanipun Gusti ingkang murbeng dumadi mugi putra kekalih anggenipun murwakani lelumban wonten ing bebrayan tansah pikantuk kanugrahaning Gusti kaparingan putra ingkang sakinah kaparingan putra ingkang soleh lan solihah unggian ingkang tinuju wonten ing sasana rinenggo inggih sanajan dados anak handungan dindito putra kekalih saged lelenggahan wonten ing ngarsa menika lumantar Romo dalasan ingkang ibu mila putra pinanganten kekalih kepareng sumungkem
dateng aras padan ingkang ribu. Bilih ridhanipun Gusti ingkang Maha Kawasa menika gumantung ridhanipun Rama Dalasan ingkang Ibu. Dukanipun Rama Dalasan Ibu gumantung dukanipun Bapa Dalasan Ibu. Duh Rama Dalasan ingkang Ibu. Kawula sungkem ngabiyantara dumateng Rama Dalasan ingkang Ibu sepindah. Kawula nyuwun tambahing berkah pangestu Rama. Kawula nyuwun tambahing berkah pangestu dumateng Ibu. Sungkem dumateng ingkang Bapa. Inggih emut Bapa ingkang sampun ngukir jiwa ragane nganti dadi lantaraning tumuwuh. Sungkem dumateng ingkang Ibu. Inggih awet Ibu ingkang sampun hanggar bini salamining Nawa Candra Dasa Ari. Nawa Sanga Candra Wulan Ari Mat 10. Ari Matemu Dina. Ibu ingkang sampun hanggar bini salaming sangang wulan sedasa dinten. Ingkang mratelaken pratima ingkang dados gegantilaning nola. Inggih wujud jalma ingkang kinasih. Nimas Ayunovi Paramitasari Dalasan Bagus Alexaibi sumungkem dumateng Rama anak gongger. Sungkem mundak tompo yongger. Anggonmu bakal urip bebarengan yongger. Sliramu kudu rukun. Sliramu kudu manunggiling cipta rasa mawah buti karso. Pesene Rama lan Ibu sliramu kudu tansah ngabekti marang Gusti. Ojo lali sholat kang limo nindakake kewajibaning agama yongger. Sliramu kudu bekti marang Gusti kang murbing dumadi. Sliramu kudu bekti marang wong tuwa kang dadi lantaraning tumuh marang sliramu yongger. Lan kowe Novi kudu bekti marang bojomu. Sawanci-wanci nalika sliramu ibadah marang Gusti ojo lali yongger. Tansah ndongaake marang wong tuwa. Awit wong tuwa iku ora iso diwales kang nganggo pawai sembarangi. Nalika saiki dumugining besok yongger. Mula sliramu ojo nglalekne wong tuwa. Kudu tansah ngabekti. Kudu tansah laku apik marang wong tuwa yongger. Inggih Rama Dalasan ingkang Ibu. Mugi jip donga pangestinipun Rama saged dadosna jimat kawula. Iya yongger. Kono yongger. Rama Ibu ridho. Awakmu bakal urip jejodohan. Ojo lali pesene Rama lan Ibu yongger. Tansah bakti marang Gusti. Bakti marang wong tuwa. Bakti marang rakamu ya Novi. Lan sliramu Bagus Alik sliramu kudu ngramut bojomu nalika sliramu dadi imam ana ing madyaning kulawarga. Sanggyaning para tamu paripurna putra pinanganten kekelangganipun sumungkem dumateng Rama Dalasan ingkang Ibu. Ngemutaken kula panjenengan bilih gesang menika boten saged dipun lepasaken saking wontenipun Rama Dalasan ingkang Ibu. Matur nuwun dumateng para kadang panitia saking Rabiu Meeting Organizer Dalasan Ibu Nora saking Nora Salon ingkang sampun hamratitisaken lampahing panggih putra pinanganten kekalih. Waktu pertama kali kulihat dirimu hadir, rasa hati ini inginkan dirimu. Hati tenang mendengar suara indah menyapa. Geloranya hati ini tak kusangka. Rasa ini tak tertahan. Hati ini selalu untukmu.
rasa. Aku tak punya bunga, aku tak punya harta. Yang ku punya hanyalah hati yang setia, tulus padamu. Pun hadir melihatmu, memandangmu bagai bidadari. Lentik indah matamu, manis senyum bibirmu, hitam panjang rambutmu, anggun terikat. Rasa ini tak tertahan. Tapi cintaku padamu luar biasa. Aku tak punya bunga, aku tak punya harta. Yang ku punya hanyalah hati yang setia, tulus padamu. Thank you.
kuasa paring berkah dumateng putra pinenganten kekalih. Sinartan pangajaping sedya mugi pahargyan agung rikalenggan menika purwa madya wasana kalis ing rupeda tansah linuberan karaharjan tansah linuberan kabagyan babil kusipun dumateng putra pinenganten kalih rahayu ingkang tinuju lestari ingkang kasti para tamu kagung.